Tuhan semua aku temen anak Torino rum kintarum oyong mirah oyo hitam yo sungguh tapi yo nikah aduh yo ada yo kok terowong alon-alon biar aku piye ngono wong ayu dilok debreng ayune tiba segel ayo manut tak kaya ngono ing kasatriyan pamitulan ngono lho kok kowe njaluk apa mesti bakal ketulutan lho Enti kae apa? Weh, yo. Rambut putih. Aja mulih ya. Bapak ya. Apa kowe kepengin aku
disebut manuk ngono lho, Mbok. Ayah. Ya, manuk apa, Mbok? Oh, manuk kodang sing kono manuk kodang. Ya, iki jakete abang. Iya, mengko yen joget tangane dipaplang ya, Nduk. Ya, Mbok. Ya, tak tuti. Bengi-bengi Dewi Jen. Iki kete kaya wong digawe ya padang kentar-kentar. Golek Sumbadra. Mampir kene ya. Ya, Nduk ya. Sanadyan ya terus penak ning baleni nadyan wujud lemong si ana apa kae melu aku wela ya tak terusin agawe taringin rom lho jasing respon ngono lho mosok kalah gayeng yang mau apa Mbak Nani kerjaan? Oh halus manis yang ake aku alon-alon yo Kak Gatot ya suwe aku iki guri ya wes wedon pulang rono hanggoleki podang jenah Anggerala kerupuyuk asengok Odo era muni iki lah ngono ben eko bunga ya nyanding bisa dadi ayo melu aku kancane aku ning dhuwur wani apa ora ngene terus nane ngene wae iki upamane adil iki aku jalur dikantani salah siji wae mbak kancane aku iki ya Ojo. Tias. Oke ya, sing penting gayeng ya. Peduli ngene kurang. Ayo. Tias. Apa tuh? Udang kuning. Ora kan. Gantungin Mbak Putih. Ayo. Hah? Matuk tenan iki aku. Iki etok-etok Sumbadra. Tresnaku kelawan sliramu bebasan samudra pasang kantang kewinangan lho.
Kalau bayang mesti ngerti. Kayak jadah tuh ya. Rene. Rada maju. Ngene ya kok bodo ya. Tak rewangi aku yen ngawali kelisian, yen kuwi ora iso turu. Buat yo ora apa-apa ya. Lah kau yo nganggo mic. Ben koyo nyanyi. Cekel ngomong ora apa-apa. Aku njaluk klipon kok. Oh. Yo ora apa-apa berdua bertiga. Nek cilik-cilik ini jek ngatasi Gusti Jawa ya. Iki tenan. Aku nanti ora bisa turu. Yen turu, nek turu ku mlumah ning usuk kae ketok. Jogetmu wong loro iki. Ngono. Yen turu ku miring, natak tembok sing ketok mung kancamu ya lho. Yen turu ku mlumah. Yang turu mluwah nyengkal ya. Nenek mangkurep. Yang mangkurep ganjel. Ngono dadi kan. Upamane. Kuwi iki adikmu ya iki ya. Lo sing ngembang awakmu ya. Ora bayaran iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Lha kok upamane awake dhewe iki ya wis numpak pitul kae tak umpamakno awakmu dadi bane ya. Dadi ban. Lah terus aku dadi kompane lho. Berarti terus kowe tak ngomong ngik. Matuk karo sedulur. Ya. Kok kowe gak apa-apa ya. Ini adil. Kowe joget karo aku. Harape kok tolong tayuk. Terus ndangkan. Ngono ya. Ora apa-apa sak isone kok. Padha rene keterangane kok sementing awake dhewe peduli ya. Iya. Oke, jogetan awake dhewe. Ya.
duduk asmara. Oke? Yo, sok anggap dhewe wae. Yo, blandonge ditokke blandong. Sik. Sik ah. Aja ben ae. Iki aku tak ganggu kelaman ngono. Wes iki ya. Nek ndek mau kesenian untuk healing. Nek iki nganggo art seni. Wah, lu kene wong akeh gemes kok ngono. Sawetara apa kok ya gandrung tenan ya gitu. Apa sak penakmu lah. Ya. Loh. Ya nek penake penak ning kurang keri ya, Pak. Kae lah ya. Ketakan. Viral. Wah, marang iki. Coba botra. Kalwa Bang jambul panik itu masuk. Orang tak ganggu sebabnya orang bojone. Aduh yang iya cepet. Orang sih do serius meneh. Halo lewo ngerocek no. Bekasan ngenteni timbule watu item, aku saguh ngenteni katresnamu ngono lho. Kok. Alilan litan lali lawas soyo katon jenenge wedang jahe lutura angin. Awakmu wis duwe ya ning rasaku pengen. Oke? Oke, kok ora nanggap kok. Ora piye. Wan salam sarpo tresno manito obah hewong adem wosto payo yen serpo ngomre Selak buat nampak rasa negatiku. Rasa lebihkan pun berpada di dalam sari. Wah, aduh ya.
Ya, bapak tuh tak lewangi gandrung kaya mesan cinta dikendangi. Bapak tuh iki bulan Ramadan. Aku tak menyang pondok pesantren golek tombo hati. Ya. Tombo hati ya. Santai iki yo. Yo disesuaikan. Tombo hati iku lho.